Ayo ambil pelajaran 1. Saya tanya ya, coba. J, gue, coba gue ya. Oke, jawab saya. Kamu makan nasi. Faktanya adalah nasi, gue ngerti nek gue nasi ya. Apa sebabnya kok pangan? Kebutuhan apa? Sehari-hari. Yes, iya, ya. Oke. Kenapa kebutuhan kok yang dimakan nasi? Adanya nasi ya. Loh, nek ono watu kok pangan watu? Apa sebabnya nasi diputuskan untuk menjadi makanan utama? Kenapa? Ayo, lainnya yang bisa jawab, angkat tangan. Ya, ini loh sinau bareng ki. Ini lho, kok takandani ya. ya. Saiki takandani ngene. Jadi urip ki ono fakta. Fakta kuwi kudu kok maknai, kudu kok temokke maknane apa fakta kuwi ben nyata ning uripmu telu ya. Fakta, makna, nyata. Aku saiki takon. Gula. Apa rasane? Legi. Nggih, legi. Sing penting gulane apa legine? Legine, oke? Dadi sing legi gula tok apa ana liyane sing ya legi? Gula tok. Nah, coba. Sing legi mung gula tok apa liyane ana sing legi? Enten liyane. Lha coba dia jawab gula tok lho. Apa sebabnya kok kowe butuh gula? Nah iki, ngene iki. Bapak-bapak, ustadz-ustadz, tolong teman-teman anakmu diajak berpikir, diajak mencari makna. Apa sebabnya kowe mangan? Apa sebabnya coba jajal? Maknanya apa mangan kuwi? Untuk hidup, Pak. Untuk hidup. Oke, untuk hidup yang lebih cetha. Siji, kowe ngelih ben Wareg. Wis ben wareg karo ben apa meneh? Masa ngene rasa mikir? Ben ora lara. Apa meneh? Dolane meneh. Sing liyane iso bantu. Ben ora kurus terus ya. Apa meneh? Ben apa mangan? Ben apa? Ben lemu. Ben lemu terus. Ben iso mikir. Ben iso mikir terus. Biar enggak kecapean. Ben ora kecapean terus. Bertenaga. Mangan ben semangat. Ora ana sing jawab ben sehat. Semene kae iki ora ana sing jawab ben sehat. Nomor 1 ki sehat apa wareg? Sehat. Penting di sehat apa iso mikir? Sehat sik lagi iso mikir. Dadi mikir kuwi iso mikir kuwi akibat dari kowe sehat. Dadi kowe kudu ngerti urut-urutane. Mangan, wareg, sehat, iso mikir, iso gawe apik, iso semangat, iso gawe apik. Itu yang namanya makna. Nek kowe ora iso memaknai sesuatu, kowe padha karo wedhus. Ki aku terang-terangan, lho nek wedhus kok kayak Quran ana maknane ora? Boten. Kowe kok mantu iki lho. Boten. Nggih, nek Quran ana maknane nggo kowe ora? Jog, tolong jog. Ana maknane ora nggo kowe? Enten. Apa? Ustaz, tolong Ustaz. Masa Quran mempelajari agama? Apa? Ben saged mempelajari agama. Ben saged mempelajari agama terus. Apa meneh? Apa sebabnya Quran penting nggo kowe? Iki namanya proses memaknai. Petunjuk hidup. Terus Ben pinter iso diwarisno ning anake. ben pinter iso diwarisno nang anake. Menuntut ilmu. Ben Menuntut ilmu. ayo maca Quran kuwi menuntut ilmu ben apa? Ben apa? Gunane maca Cerdas. cerdas. Loh, cerdas kuwi alate. Kecerdasan Masuk surga. marake kowe duwe ilmu. Masuk surga. Kok iso masuk surga? Sadurunge masuk surga kowe ngapa sih? Beribadah. Beribadah. Biar Dapat pahala. contoh ibadah 3. Coba 1. Sholat. Terus Zakat. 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 Nek nyambut gawe ora ibadah.
Iki ngene iki lho. Nek macul ora ibadah. Ibadah. Lah iya, kok kowe yang gede ibadah apa? Salat, zakat, poso. Kuwi lho ajarane wong Islam ning Indonesia iki ora nganggo kauripan. Kowe keringetan nyusoni anakku ibadah. Kowe ngeden ngetokke anakmu ku ibadah. Nyambut gawe dadi kuli ning pasar ibadah. Kira dodolan sego ibadah, ngojek ibadah, angger bener le nglakoni ora nglarani sapa-sapa. Itu semua ibadah. Ora ming zakat. Ento saka ndi kowe duit saka arep zakat? Minta orang tua. Minta orang tua. Kalau minta orang tua tidak berhak zakat. Zakat itu kamu kerja dapat penghasilan, kamu zakatkan sebagian. Nek njaluk ora zakat jenenge ngemis. Iki piye iki? 14 abad Islam tidak ada yang menggunakan akal sehat, tidak ada yang menggunakan pikiran. Iki contone. Nesu aku nang ngene iki carane. Tak baleni meneh. Semengge ya. Slow Aku njaluk maknane mangan. Kowe mangan mergo Ngeleh. Ngeleh. Jur mangan. Mergo ngeleh mangan. Mangan ben apa? Ben sehat. Bensin. Lumayan terus. Ben wareg. Aduh mundur. Nek meng soal wareg kuwi wedhus. Nek wedhus ora ngerti sehat, kowe maju. Ki ben sehat. Apa sebabe kowe kudu sehat ben Pinter. Oke. Apa sebabe kowe sehat ben pinter? Apa sebabe kok njuk pinter nek pinter njur? Mikir. Ayo mikir hasilnya pinter. Nek wis pinter Nek wis pinter njur piye? Terus? Sinau. Lah, Nek wis pinter sinau piye? lah sinau kuwi ben pinter. Berbagi. Apa sebabnya nek njur pinter piye sinau? Lho piye ta ya? Iki piye ora mlaku babar pisan iki. jawaban baru. Jadi orang menghafalke Quran to urip iki. Mikir. Quran hanya ada gunanya untuk orang yang berpikir. La'allakum tatafakkarun. Nesu aku nek koyo ngene carane. Untung aku ora miso. Ayo, balani. Yo. Berbagi ilmu. Memperbaiki ilmu. Memperbaiki ilmu. Memperbaiki ilmu. Terus nek wis memperbaiki ilmu, terus apa ndadak memperbaiki ilmu? Ayo mikir. Yo. Ayo le. Ora apa? Ketepane apik. Ben ketepane apik. Ben ketepane apik. Oke. Maju lagi. Kamu punya ilmu supaya hidupmu menjadi lebih baik. Maju lagi. Ayo. Nek kowe apik ngopo njuran? Bareng wis apik. Kowe wong Islam, ana pedomane sangat jelas di Quran nek iso jawab rasa madrasah-madrasahan. Apa sebabnya nek apik njur piye kowe? Bisa mbagakno wong liya, marahi wong liya. Murui. Marahi wong liya. Ngajari wong. Aku lho. Wong Islam iki penggaweane murui wong, nasihati wong, bendina ngongkon salat tahajud. Ceramah terus. Kae don duwe utek kabeh rasa kok murui iso dhewe. Kakean ceramah mulane aku nggak sinau bareng ben ora ceramah. Aku takon. Khairun nasi. Ayo bareng. Khairun nasi. Ora apal. Khairun nasi. Beno khairinas. Khairinas. Ustaz tolong Ustaz ya Allah. Kuwi puncake menungso kuwi nek uripe manfaat dinggo menungso sak padha-padha karo dinggo alam semesta. Puncake manfaat apa sebabe kowe mangan mergo aku ngelih. Nek bareng mangan njur ngelih piye? Ben aku iso mikir. Ngopo dadak mikir ben duwe ilmu? Ngopo duwe ilmu ben uripku apik? Ngopo dadak urip apik ben manfaatku dhuwur nggo wong akeh. Kuwi tingkat-tingkatane. Ana urutane. Bar siji pira? Terus Kok seru. isane meng ngitung angka, ning ora iso ngitung ilmu, ora iso ngitung kelakuan.
Mulai saiki sinau, ya. Kemarahanku adalah kemarahan yang suci. Karena aku mencita-citakan anak-anakku besok-besok menjadi teladan bagi masa silamnya. Mereka adalah pemimpin yang lebih baik dari sebelumnya. Amin. Ya? Sinau mikir. Quran ora ana gunane kanggone makhluk sing ora iso mikir. Dadi nomor 1 mikir. Kowe ora iso ngrasake legi nek ilatmu ora iso ngrasake legi. Ya ora? Legi kaya ngopo, tetep ora legi nek ilatmu ora kok latih untuk merasakan manis. Ya ilmu kaya ngopo ora ana gunane nek kowe ora ndadekake ilmu dadi manfaate nggo wong akeh. Itu ajaran Islam, itu ajaran agama. Ya. Ojo nesu ya tanasani ya. Because I love you. Karena aku cinta kepadamu. Li'anna uhibbukum jami'an. Ora paham. Naam, nah. Mesti bahasa Arab. Ngono ya.